lagi. Mereka itu lagi sama siapa itu, Pak? Tiga, Ki. Tapi di sana kayak ada orang, Ki. Kita dengerin aja, kita dengerin. Iya. Pokoknya kameramen ikuti terus ya, kemana dia ini ya. Siap, Ki. Kameramen ikutin terus sampai dia ini kemana arahnya Siap, Ki. ya. Siap, Ki. Karena ini udah agak sore juga, coba kameramen ini aja, deketin aja biar lebih ini lagi. Tapi awas jangan sampai ketahuan kameramen. Siap, Ki. Ya. Nah, itu yang duduk di sana itu siapa kameramennya? Oh, itu yang mau didatangi mereka kameramen. Ya itu kayak Ki. Bapak, Ki. Pantau terus kameramen ya, Siap, Ki. Siap, Ki. sampai dia, kalau memang orang itu yang mau dijumpai, pantau aja apakah dia emang bapak-bapak petani atau siapa itu. Saya kurang paham juga itu sama dia itu. Siap, Ki. Siap, Ki. Soalnya jauh posisinya. Siap, siap, Ki. Terus ikutin kameramen, ikutin. Assalamualaikum. Ikutin kameramen, ikutin. Terus ikutin. Awas kameramen ketahuan ya. Siap, Ki. Siap, Ki. Memang bangsat sudah menggolo itu. Bajingan dia iki. Ini Mbak, ceritanya. Nang bisa iki. Iki koncone tak dhewe wis digawa bulan wis digawa si Menggolo. Saiki sudah menggolo nang ndi sudah menggolo nih. Jembolone iki mau ketarane wae jempone ngendi. Ora ngerti aku. Nah, rene iki tujuanku njaluk tulung karo Mbah Ireng. Yo, kamu ditulung. Saiki nang ndi sudah menggolo. Golek iku. Yo tetep digoleki kok, Mbah. Lah saiki arep nyusun rencana siasate kepiye, Mbah? Biasa iki sudah menggolo nek jam-jam ngene-ngene iki. Kayak iki klipang-klipang nang turut hutan. Karena mereka musuh bebuyutan, Raden. Saiki ojo. Hanya dia kuncinya Ki Menggolo yang bisa mengalahkan Ki Menggolo ya hanya Mbah Ireng Terus ini. saiki harus posisi Sri Menggolo tak delok dhisik ya. Ya ya, Nang Mbah. ndi engko dhek nang ndi. Karo Ya. aku balik Ya. nek tenagaku sik ya, Mbah ya. Yo. Tak delok dhisik. Tapi tak goleki nang pesisir ora eneng iki. Iki posisi pindah posisi dhek biasa nang pesisir dhek pinggir laut dhek. Apa tukang delik-delik ngono dek Mbah? Iya, Wedi paling melayu-melayu Mbah. dhek, iya melayu-melayu dhek. Kita pulihkan tenaga dulu aja. Ah. Saiki iki dhek iki oh nang anu, nang hutan dhek iki saiki nang hutan. Nang pinggir Cik hutan. ngapa dek Mbah? Cik mlaku-mlaku wong loro kayane nang hutan dhek iki. pinggir hutan. Oh, dancuk tenan ya Ah, terane iya. Menggolo. Mas Menggolo kuwi memang musuhku bebuyutan karo aku. Nah makane aku Ah, rene iki iku. kan jaluk tulung karo sampean, Mbah. Wis suwi aku memang ora ketemu karo dhek, wis suwi Nah, aku ora saiki ketemu. aku pokoknya jaluk tulung lah Mbah karo sampean iki piye carane si tua bangka bangkotan kae Nah, dimusuhi
musnahne wae lah. Pokoke dino iki harus musnah dek, ketemu harus musnah dek. Iya, Mbah. Aja anu kuwi, aja sampai blayu. Ampun, Mbah ya. Yo. Bunuh ae, Dino Mbah. iki terus Kalau iki. Udah kasih ampun. Lah terus saiki piye, Mbah? Tak dhewe arep sore iki goleki apa Nah. dilanjutne sesuk? Saiki posisine dek iki isih mlaku-mlaku. Ya dinteni wae sementara iki ya, dinteni wae. Dek engko mesti ketemu. Soale iki pelete nyironggeng iki keterane dicukuk, Mbah. Karo kekuatanku Mbah. dicukuki kabeh iki. Ya, Aku wis pokoknya gawe engko harus kekuatan goleki iki. harus goleki dek. Pulihkan tenaga Iya, kita. goleki dek. Dek harus goleki. Nah, terus goleki sampai ketemu. Pokoknya posisi dino iki dek iki sore iki dek iki nang posisi nang tengah nang hutan iki, nang hutan dek nang pinggir hutan iki dek iki. Dino iki. Berarti nggawa si Bulaga mau. Nah, ya wong loro iki loro dek loro. Iya, Wong karo loro. Bung Laga Iya, berarti, wong loro Mbah. dek. Nah, Saiki posisine Bung Laga iki diapakne, Mbah? Bung Laga iki posisine enggak dikawapane. Karena posisine dhek mau terluka parah ya, An. Tapi ijek diobati karo Sri Menggolo dek. Diobati karo dek. Ben sadar dek iki. Diobati karo dek. Woi, bahaya berarti. Iku diobati karo dek. Susah untuk kembalikan ini. Iya, melet lagi. Heeh, Nyerong Bung Laga. ya. Diobati karo dek. Ben ojo Jadi antek-antekku ilang sitok no iki, Mbah. ya ilang sitok, diobati ben lali karo kowe wong. Dek Terutama iku. karo nyironggeng. Ya, karo mironggeng ben lali. Iku pelete apa tenan ilang apa piye, Mbah? Iku jelas ilang iku karo nek dek Waduh. anu ilang karo dek. Angel iki. Piye, Geng? Posisi nangel. Tolong dulu tenaga kita. tolong kamera nih, Mbah. Kita bersatu aja, Mbah. Buat Ya. ngalahin tim Monggolo aja, Ya Mbah. ora Kita bisa apa-apa. kekuatan. Pokoke mengko diselidiki terus, dek nang ndi manggone. Kowe ayo digoleki. Ku. Gampang kok pokoke. Iso nek balikne iso, nek iso ketemu. Kuncine ning sapa? Tetep ning ronggeng. Iya. Ya ronggeng kuwi kuncine sitoke. Pokoknya emang ketemu Mbah, Nah, langsung aja, Mbah. iya Ngomong kowe wae iki ketemu. Monggolo iki. Wis pokoke enggak basa-basi meneh. Iya. Piye carane, Mbah? Pokoke aku njaluk tulung. Kae tua bangka bangkotan kae diselesaikne wis lah. Iya, itu. Tugel-tugel wae lho, Mbah, gulune, Mbah. Iya. Kurang ajar kae terane. Memang bangsa tenan kae Iya. Sri Menggolo ki memang bangsa. Kayak musuh bebuyutan karo aku. Lah iki ceritane Wis iso kuwi. musuhan piye karo sampean, Mbah? Gara-gara niki kuwi anak ajaib. Ah. Oh iya saiki ning Lah, pike anak ajaib kae. Embo ora ngerti, aku golek harta karun, dirusi Ah. terus ora anak ajaib. Oh, iku, ceritane ngono. Iya, nang pinggir laut, nang pantai. Heeh. Aku lah dikongkon karo pasien-pasienku iku, golek harta karun. Anak ajaib karo iya. Menggolo teko ganggu, Ya, gagalne. Aku sik manggil loro kidul, urung sampai teko wis digagali terus karo dhek wong. Oh, dadi Memang awal mulane perseteruane saka kono, Mbah. Memang reseh dhek iki reseh, tukang ganggu-ganggu wong, reseh. Padahal untungnya apa ya, Mbah ya? Iya. Heran aku ambek dhek iki. Ya mbok untunge apa dhek, masalah dhek ngongkon-ngongkon aku tobat. Memang aku gek sanang pangane nang kono kok kon tobat piye. Kaya dhek engkei tak dhewe ya, Mbah ya. Nah, Engkei iya, wae ora ya kan? lah iya. Golek beras lho dhek dhewe. Lah ya kuwi. Ora entuk saka Jokowi ya, Sanang Mbah? panganku nang kono kuwi. Iku. Iya, iya. Oke, Mbah. Iku. Rokok sik, Mbah. Cukup nih rokok nambah. Jukune rokok sik, Den. Iku. Nang kono kuwi. Karo menyanku juga mau, Den. Ning tas. Iku. Soale tenagaku ki entek tenan iki, dadi harus ngunyah menyan. Saiki kowe wong Ngomong, Geng. mulene tenaga dhisik. Ya. Ah. Ah, Terutama iku. ki ronggeng iki lho, Mbah. Iki Yo. dhek wis ilmune tenan-tenan Ya, dicabut iki mau. ya. Iki piye Ya, carane kenapa? sampean opar mulihne nganu ronggeng sike. Iya, Mbah. Mbah. Gusti aku tak mulihne ronggeng dhisik kowe Mas Prono, ndagong kene, ndagong Prono. Rokok ya? Ada Prono. Enggak sampai rokok di sini, Mbah. Ah, enggak. Dhek enggak fokus. Dhewe saiki ngenyang menyan. Maunya musuh. Dendam kita terbalas kan. Itu Iya. awal seperti itu. Jadi kita tidak salah untuk mendatangkan Mbah Hiram. Benar Pas enggak? pas benar Parah nih. tenan iki. Jadi dendam kita di Sering Apaan golo nih masih iki. kena iku, Mbah? Parah iki. Waduh. Arep pirang dino iku mulih niki kok, Mbah? Yombong iki kok sak pulih-pulih iki. Iya, iya, sik, Mbah. Terus.
cuman kita. Ternyata dia tuh banyak mengusik orang-orang. Kalau untuk aliran dia biarinlah dia jalan sendiri, kita jalan sendiri. Kita makan. Sementara makan kita dia. tak alih ini tak ganti iku ya, tak wae nganu ilmu ya. Ya Mbah. Pokoknya yang penting pulih wae lere orang geng Mbah. Piye carane? Haji Dirjo mesti tarap-tarap ana awakku tetelono paluku kaya gumerah suwawaku tim setan patur mlayu. Sini saya. Saya pulih lagi nih. Piye nduk? Piye awak piye? Rasane piye rasane? Enteng ora? Udah ada lumayan nyai. Enteng ora? Nyerong, Geng. Ya, Gimana? enteng. Kesehatan belum? Oh. Bariki gantian Raden Mbah, koncoku Mbah. Aku juga terluka parah ya, Mbah. Darah semua nih, Mbah. Wis gantian. Raden maju. Aku Mbah ya. Pulih aku Mbah. Ya, Kalau belum tambah lagi kesaktian saya, Mbah. ya. Buat Iku mau ngalahin Ki dicabut Monggolo iku itu, Mbah. kesaktian iki mau Mbah. Iya, Mbah. Kembul sayukti. Di parong walikan serekti palung tilong siro. Ayo metuwo siro metuwo. Gimana, Rong, Geng? Kekuatanmu? Udah rasa mendingan? Atau gimana? Udah enakan? Terus ilmu peletmu masih? Sudah nih. Kuwi mau dicabut kabeh ki mau Mbah. Wis. Udah. Pulpen aku Mbah. Wis ditambah meneh, Mbah, saktianku, Mbah. Wis rasane wis. Iya. Makasih, Mbah. Tunggu kamu. Ini, Mbah. Ya habis sih Ki Monggolo sekarang. Oh, iki lain iki. Lain iki. Haji Singobarong teko marang aku teko. Wis. Saiki kuncine goleki lah Sri Monggolo goleki. Ayo padha goleki. Aku lek saiki Mbah, Wis lek bengi. kekuatanku rung Apa pulih sih, Mbah? tenan. Pokoknya aku njaluk tulung karo Tenang wae, sampean Mbah. iki makane aku Aku wis kuat iki buat Rundingan menghadapi iki. Ki Monggolo. Nah. pokoknya tak deng goleki bareng-bareng Tenang aja, kepiye, Mbah. Mbah? Ya ayo Sore goleki. iki. Sudah Yo, merasa kuat. Ayo Mbah, ayo, mangkat ayo. Mbah. Wis Ayo. rasa kakek ngomong saiki ayo. Ayo mangkat yo. Mangkat. Ayo. Mangkat goleki ning ndi mau, Mbah? Coba terang dulu, Mbah. Mana posisi Ki Monggolo itu, Mbah? Posisine dek iki pindah-pindah kaya jalangkung Bang iki. Jenenge setan tuwek ya iki, Mbah. Ya, nang kebungan iki. Memang bajingan tenan, jancuk jaran emang iki. Woi, Monggolo. Oh, memang buang dia. Monggolo! Woi, Bang Mana Kotan. kau? Ancuk. Metu. Aku ra nang guri, dek aku nang ngarep dek mlayu dek. Oh, Nek iya, aku wes. mlayu dek. Iya, Mbah. Siap, Mbah. Dek mlayu dek Monggolo! nek ngerti aku.